Turutin ku. Yo. Ya. Kanggo kowe bocah ayu dipno diplo. Dodo karut lan teko aku wek lapis kati beka odol-odol tali kota jari ne kowe kerso najan aku bocah deso sing penting dadi lan duwe tresno. Cita-cita neng
lo lo ya lo was la kang solah budaya sowan menyang kutha gedhe Bendoro terus ka yoyong selendang kuning mong saking woke swara kurang prah mono neng wasis anggrong anggrong marang bendoro deneng bias pijer mincang ake alis terus tresno salah wase ya yo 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 la la ker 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 la yo solai Lo Bayangkara punya monggo solai la yo hey la yo yo ots se la os la se op la oh no la os la hey yo Latala, tepuk tangan. Hadirin meriahkan Sri Manunggal Budaya.
Ambiar lo,
ya, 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 ya. Sri Manuel Budaya original. Pupus Gedang Bersama Sri Manunggal Budaya
original ya. Adik-adik agak mundur. Yang sebelah kiri, sebelah kanan, depan agak mundur. Ayo. Yang penting aman terkendali. Yo. Jos. Thank you.